Bojone kok tekek wong lanang kaya nyambik ya an. Pancen aku iki keluarga iguana. Yen memati. Lah, Gosek. Sabar. Ya. Oke. Eh, Jan. kok malah ningkring? Won. Yo to. Dileni. Asik. Syukur. Piye-piye, Ger? Sabar, sabar. Sik kok kasurupan ki? Iki nek ora jeneng enek. Ora mbok takoni dhisik to kuwi. Wes, Oh dadi. Mas. Mas. Wes. Kok mesakne men to, Le? Eh, Apik lho iki. piye to iki? Wes, lho. Napa? Iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho domong. Wes, wes. Lho, lah nyapa? Anu banyune pesing. Kairingan lelagon ngundha layangan karya Ki Narto Sabdo, Mas Jo Klidik, Jo Nggih, Gluduk dawuh sampun leres, kepareng Mak Canggih, ingkang Yulimbo. nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Nderek-nderek mangayu bagya wontenipun kajat lan niatipun keluarga besar dari DPRD Provinsi Jawa Timur, Nggih. sinergitas kalian Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Menggelar seni budaya, Iki. nguri-uri tradisi. Alhamdulillah, mula tepuk tangan untuk masyarakat Jawa Timur dalu menika. Nggih. Alhamdulillah, Mak Cangik Yulimbo Dalem kaya bombong penggalih kula nggih saged sowan wonten ing Lego nggih mriki. Nglebo, Ngleboh. Masya Allah. Kecamatan Suruh, Kabupaten Trenggalek. Alhamdulillah, yayinipun grapyak semanak Leres, sumeleh sareh betul. niki ingkang dipun wastani piyayi pundi kala wau? Nglebo. Nglebo menika piyayi ingkang ngandhap pasor beten nggadahi jiwa adigang adigung adiguna, Nggih. selalu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjunjung tinggi NKRI Pancasila Sakti. Tepuk tangan untuk masyarakat Warga dalu Nglebo. menika. Masya Allah, nggih nggih. Nggih. Sampeyan nggawa kanca kok meneng. Nggih, lah niki kersanipun nderek ngomong, ya ngomong to ben ra suwe-suwe ngono. Iya, iya. Karena ini yang rawi Ya. pangapunten Nggih. DPR RI wonten Pak Haji Ali wonten, Nggih. Bu Atika DPRD Provinsi Lenggah, Pak Nur Dewan saka Kabupaten ya rawuh. Nggih. Mula senajan to beliaunya ini banyak aktivitas dan banyak kegiatan, alhamdulillah masih kersa rawuh ngunjungi masyarakat wonten ing mriki sedayanipun. Mula Nggih. tepuk tangan untuk wakil-wakil rakyat yang selalu memperdulikan budaya Jawa. Nggih. Niki Mas. Ora lali matur nuwun dhateng Pak Cek, Kades. Saestu Bapak Supriyanto. Pak Jan, Pak Kades nggih, niki istimewa Pak. Nggih, nggih. Iki nggih. Ciduke jeding jan bekas semen kae kandele ra umum. Wah, jan wis nyenengke kae. Aku kaget ciduk ki kok kandel-kandel aku ngono. Apa gampang pecah kok di semen barang ki aku ngono. Oh, bekas air Pak ngoten. Oh. Nggih, mula alhamdulillah. Ibu-ibu ingkang lenggahan kok nyenengke jembenaki, Pak. Leres. Masya Allah do slonjor kabeh iki. Ketok slonjor kabeh ora ana sing sila kok gege asam urate kumat. Ora. Mboten nggih. Piyayi kene sehat-sehat. Alhamdulillah nyenengke lho, Mas Jo. Piyayi ngriki. Aku kadang gumun aku iki. Nggih. Bengi iki jane wayangan apa pengajian aku. Loh, masyarakat mriki niku babakan budaya selalu diutamakan ya ora kok pengaosan, ora kok ringgitan, kabeh selalu ditanamkan. Seneng. Ternyata nglebong iki jan warga Maskate religi, Bos. Ngakaten nggih. Lho nggih, nyatane jan pirsani niki ibu-ibu iki sedaya niki sing teng inggil niki do ngagem jilbab sedaya. Amin amin amin. Bapak nggih ngaten. Nggih. Dadi wis mugi-mugi kula ndongakne mugi-mugi sedaya panjang umur nggih Bu nggih. Amin amin. Nggih. Sing pokoke kula ndongakne kabeh sehat nggih Bu. Masalah. Jos pokoke. Wes ra jos kepiye kayane sing sepuh wae gawe jilbab kae kertip-kertip barang ngono kuwi. Lah yo malah modern to kae kok kene malah koyo wong nyuluh kodhok kae. Piyayi kene agamis. Ning anakku bareng ngomong aku, "Pak, aku tak nggo jilbab." Aku Wah. tidak mengizinkan. Ojo. Biarkan karena religius kok. Anakku ngomong, "Pak, aku tak nggo jilbab nggih, Pak." Ojo, ora usah. Anak yang berjilbab itu menunjukkan muthaharom, Pak. Agamis religi. Kok ora entuk ki nggih ngopo? Anakku lanang kok. Awang lho arep nggo jilbab. Ora usah. Cah lanang kok jilbaban aku ngono. Jilbab ono. Lah. Kula kaya Yosi. Mula matur nuwun dari Bapak jajaran TNI Polri. Nggih, Pak, wis pokoke kula Bapak kepolisian Nggih, Pak lenggah. Tara lenggah. Pak Dan Ramil yang mewakili atau beliau yang rawuh, Bapak Kapolsek yang mewakili atau yang rawuh Bapak Babinsa Kantibmas, ini yang sinergi dengan kegiatan masyarakat, Mas Sigit. Leres, leres. Kula endahe Kyai Nglebo nggih. Mriki Nggih, leres. endah sanget yen dipirsani. Coba sampean pirsani. Ikhlas lho penonton bengi niki cobi. Delok wayang iso nggone dicepake penake kaya ngeten iki. Tribun. Ora nono, Mas. Penak gundulmu iki latare wong iki jane kok. Tak kira dicepake panitia ta iki. Panitia ndasmu. Masyaallah, ora to. Walah lah lagi. Mula niki anu katur dhateng masyarakat. Nggih. Mula kursi ingkang kosong monggo dilenggahi. Karena ini hiburan untuk masyarakat. Kursi sing kosong monggo dilenggahi lah. Meja sing kosong menika monggo ndang didol. Dadi Lho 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 lho. Kok didol ngawur wae. Mbok ya menghormati Pak Lurah. Pak Kades ki grapyake kaya ngono kok iso. Pak Lurah dihormati apa gendera piye dihormati kok. Pak Supri kowe Pak Supri yo, Pak Supri karo aku yo lek nglebo kene aku bendina rene no. Mosok, Mas. Pak Supri karo aku wis ngene. Heeh. CS, Sudah CS. kenal ya? Wis CS. Ampun. Wih. Ngeten lho, Pak. Kanca kental. Lho, ngeten lho. Ngeten lho. Lah ya Pak Supri karo kula ngeten lho. artine ngene kanca kental. Wis gantol-gantolan tok ngeten iki. Wah, gatol-gatolan. Iki lah acaranya sinergitas apresiasi budaya, Mas. Sinergitas apresiasi budaya Jawa Timur kali daerah. Nah, Jadi DPRD Provinsi Jawa Timur bekerjasama dengan Dinas Pariwisata Jawa Timur, ini sinergi menjadi satu. Amin, amin. Jadi tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Ini gitu. Dadi duduh nih. Ambulo sampean ki nek Loh. kagungan anak ya dicontoni sing apik. Lan tak omongi, sing diarani sinergitas, tidak ada perbedaan, tidak ada diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Iki tak deloki karo masyarakat kene iki aku rodok gumun aku. Gumune bab apa? Bab dandan, Bos. Kok iso bab gumunan? dandan? Loh kene diskriminasi ngene lho. Diskriminasi itu tidak ada perbedaan, tapi nglebo iki perbedaannya pesat. Pesate pripun? Wong wedok karo wong lanang iki pesat perbedaannya. Kok beda ki kepiye? Kok kabeh ki lak mesti padha to, kok beda Lah. kepiye? Wong wedok-wedok iki dandane diayok-ayokne, ayu-ayu. Ya ora? Iki. Eh? Yo no, arep nonton wayang kok yo. Wedakan, bengesan, Heeh. jilbabe Anyar. mening-mening, anyar. Sing lanang delon ireng-ireng kaya ngene iki. Eh, kowe iki kowe iki beda. Ya ora? Lah ngopo salahe apa ngono lho? Loh, ora salah. Tapi saya itu kadang-kadang gini, Bos. Piye? Saya itu sebagai wong lanang ki perasaanku kadang-kadang melu iba. Wong lanang ki sing ireng-ireng kaya ngene iki nyambut gawe, kayane dienggo ngragati wong wedok dadi ayu sing kaya ngene iki. Eh. Betul-betul piye? Pesane iki wong lanang-lanang ki lho, betul-betul. Sing wedok ki dilokke malah ngewangi kluthuk. Kok malah ngewangi aku sampean ki tak lokne aku ngewangi wong lanang kok betul-betul. Wong lanang ki delokan, lho gosong-gosong kaya ngene iki. Kerja Eh. awan bengi mung dienggo wong Dienggo wong wedok lho, Pak. Mas. Wong lanang delokan to, ireng-ireng kaya ngene iki. Jilbabe apik-apik, lho sing lanang ki sokoke lho, bulak-bulak kaya ngene iki. Sampeyan remahi do wong lanang. Pangapunten, Mas Sigit. Ah, aku kono, Dik. Panjenengan lah piyayi kakung to. Aku yang wong lanang. Lah, aku sebagai wakil dari ibu-ibu wong wedok-wedok kuwi. Kamu? Piye, Bu? Kewajiban. Wong lanang tanggung jawabe ngopeni wong wedok. Kewajiban, kewajiban. Tapi kamu harus lihat, Bos. Ada pantun mengatakan, Pripun? Dolanan boling kena beling. Artine? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming iki lho. Eh, iki lho, iki delok wayang, delok supporter bal-balan iki ngene iki. Lemu pembelaan iki lho. Wong iki Provinsi Jawa Timur dilantarke saka Dinas Pariwisata Kebudayaan. Pampriye ben merata antarane laki dan perempuan. Ha, wong wedok ki wajibe ya terang ngopeni bojo kok. Bojo tanggung jawab kuwi nggulawentah lan memberi nafkah gitu, Mas. Iya, betul. Lah, nyapa Wis kowe maido kewajiban. wong wedok ki? Kok iso? Kae lho, delok wong wedok-wedok kae lho. Nyapa? Kaya ngono mbok paido. Lah, nek bojomu elek, kowe engko rono ngeser tanggamu. Syukur. Mulane didandani ayu-ayu. Ha ho ha ho. Kowe angger muni penak kowe. Wong wedok ki dandan ayu pampriye apa? Apa? Ibu-ibu Diku wong sapa? wedok. Dandan ayu diku sapa? Go wong lanang. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Lho, iku ya wis umum to, Tuk. Eh, mboten. Wong wedok dandan ayu iki dienggo garwane, dienggo sing lanang. Eh, mboten mesti. Kok iso? Dandan ayu ki lek enek wayang, enek acara, Pengajian. Pengajian, senam ki dandan ayu. Jajal ning omah, lek buluk-buluk ya. Ayo. Daster redet-redet, Molor gak? Molor. Kowe Kotang sing dige sing penitenan lho. Kowe ra maido wong wedok lho ya, Mas. Ini tak kandhani, ibu-ibu ngene iki ketoke bengi iki seneng. Seneng iki nggih golek tamba sedina utuh kuwi ya repot. Golek seneng sak jam gedene 3 jam lho. Kuwi nggih nutupi sedina utuh repote ra umum. Wong lanang mek karek jolak jaluk jolak jaluk. Wong wedok sing lempoh, kowe ngerti ora? Kok iso lempoh? Ora lempoh piye? Lah, saiki bayangno to, Mas. Piye? Nek umpama njaluk mangan, sing masak sapa? Wong Njaluk wedok. ngombe, sing godhokne banyu Wong sapa? wedok. Umpama nyepakne klambi, sing nyepakne sapa? Wedok. Sing umbah-umbah ya sapa? Eh? Sing setlika ya sapa? Umbah-umbah ki lek ora nek sabun, sing tukang sabun sapa? Eh? Heh, jawaban dhewe ngono. Ayo. Masak, sing nukokne beras, nukokne janganan sapa? Wong wedok. Sing nukokne. Wong wedok mek karep masak tok. Apa tumon wong lanang kok blonjo iki? Loh, golek dhuwit no. Lah iya ta. Lah iya, wong wedok mek karep nyegat tetek tok. Eh? Tek iki apa kuwi? Bakul janganan. Oblok tok. Bakul janganan. Woi. Eh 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 eh. Ayo. Wong wedok kuwi mbok kira ki nek mbok kongkon masak, apa ora mumet sirahe? Mumet nyapa dilakoni? Mas Sigit, Iki angel, Mas. mireng piyambak to. Heeh. Duite cukup, Mak. Cukup mboten? 50 dadi 5 dina cukup? Krungu kupingmu kowe. Ora Eh? cukup, Tuk. 50 lho kon dadi 5 dina. Ora cukup, ngawur ae. Lon wajah-wajah mekar kaya niki. Ora mudeng kok kowe kok. Kowe rekoso lho wong wedok lho. Santai wae, Bu. Hidup wong wedok. Ayo, hidup wong wedok. Bosok ra boloku sak numbane iki lho. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup. Weh, Hidup wong lanang. Hidup. Ah, bosok lah kowe ya. Masa sing wedok mek kene tok? Hidup wong lanang. Hidup. Halo, Pak Kapolsek yo ngene ya. Ih, wong wedok aja mbok remehne lho. Loh, so, Ngene iki isuk wis ning alas, eh? Lho, golek kayu. Nggih cetik geni. Umpama kayune mbledos, sing kebledosan wong wedok sik. Eh? Wong lanang melu cawe-cawe. Kayu mbledos sih mbledos ndasmu. Loh, kayu garing enek sing bledos, Mas, rumangsamu. Kayu ki ya enek sing bledos. Wah, ora tau cetik geni matamu eh. Loh, aku ora tau, aku wong sugih kok. Eh. Aku LPG lek ra 45 gram moh aku kok. Bledos si cengelmu kuwi. Lho, aku kan bakal plembungan. Mangsane wong wedok ki pangapunten, isuk wis umbah-umbah. Engko sik isah-isah, Momong awan anak. sithik olah-olah. Engko kerja nek awake ya kondur mesti sayah. Lho wong bojone lho ora ngerti apa-apa. Sing wedok lagek lumah-lumah ngono bengi sithik ya wis grayah-grayah lho. Eh? Rekoso lho. Iki mesti kulino iki. Pak Igit, Piye? Kuwi wis kewajibane wong wedok melayani jasmani maupun rohani. Piye? Wong wedok ki dikayani ya kudu ngladeni. Lah lek ra gelem ngladeni, wong lanang tuku apa piye? Ya ora ngono kuwi. Eh, tuku piye? 150 sing ngono, apik ra umum. Wo, celintisan cah iki. Kowe aja merendahkan harkat martabat kaum wanita lho kowe. Kowe mbiyen meteng sing gembol sapa nek ra wong wedok-wedok kuwi? Lho wong wedok iso meteng, lek ra nek wong lanang kawin suntik arepe. Oh lah iya to. Lah iya. Ayo. Ayo. Eh, tapi ibu-ibu mbiyen ki rekoso lho nggawa ponang jabang bayi. Rekoso di bulan baleni. Mbok diwangi to Mas kaum laki sing melu grupe wedok ngono lho. Ayo. Loh, paling tidak ibu-ibu ki nalika ngandhut suwene pirang sasi coba. 9 wulan 10 dina. Lah gene kowe ngerti, sing ngempet kaya ngopo kuwi? Sing ngeterne priksa sapa? Wong lanang, Sing biayai sapa? Wong lanang. Wong wedok arek meteng tok lho. Wah. Eh? Ayo. Sapa sing muni mati aku mau? Sing muni mati aku sapa? Wong wedok iki meteng mek karek lemah-lemah tok. Sing keterne priksa wong lanang, sing ngragati wong lanang. Eh? Nggih. Ya ora? Nggih. Lah iya, kok ngengkel kowe? Eh? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ah, wis Pak Dandim wis melu Pak Dandim. Eh, tapi wong wedok ki nalika ngetokke ponang jabang bayi kuwi direwangi perang sabir lho, Mas. Toh nyawa toh pati lho. Kowe mbiyen ki totoane anak kuwi wong wedok, apa wong lanang melu totoan? Iso dadi ngene iki sing ngukir sapa? Syukur. Eh, iso dadi ngene iki lho. Iya. Biyen ning jerone weteng mboke iki lho, sing ngukir sapa ngene iki? Sing ukir Pak E. Nah, iso dadi ngene iki sing ngukir sapa, he? Pak E. Iso ngene iki sing ngukir sapa? Dadi ngene iki sing ngukir sapa? Sakmene iki lho, sing ngukir sapa? Kowe iso wujud rupa ngene iki, dadi bocah ngene iki, sing ngukir sapa? Lah lek kowe ngene iki mikir sing ukir sapa? Lah iki ukirmu ki apa? Ngene lho, Pak. Lah ukirmu tak ukir ngene lah. Kowe ra Ukirmu yo kedul. Wong kok lehmu sembrono, duduk kuwi sama rendah. Sing ngomong sapa? Eh, Duduk sapa enggak? Nggih. Tanggo ki ndek tiga malah kalah dhuwur karo tanggane. Maksudnya persamaan gender, emansipasi wanita antarane piyai kakung karo putri menika kedudukanipun sak menika sami. Padha. Ngono lho. Mula wis ora sah derdah, ora sah dadi geni, ora sah dadi apa-apa. Sitok geni ya sitok banyu. Aja Loh, rebut. ya ora iso no. Sitok geni sitok rokok. Dadi akhirnya enak. Eh, iki berarti sampean ku ora iso mengedukasikan gitu, Mas. Kok nyapa Wong iso? ki nek dadi seniman mengedukasikan bawa edukasi yang positif. Rokok boleh, tapi ingat bahwa kesehatan itu tergantung dari kamu sendiri. Aku iki mek ngomong tok Pak Igit. Lah, Nah, piye? ngono. Lah iki lho. Rokok iki mek ngomong tok. Nah, Cuman realitanya tuh saya tidak seperti itu. Lah realitane piye? Ngeten Pak Igit. Piye piye? Ngono. Dadi ngeten. Heeh. Wong lanang-lanang iki aku nun sewu ki mau mbelani saiki mau nyalahne. Wong kok mencla-menclih to kowe. Wong kok ora ndek prinsip iki lho. Kok iso perkara ngerokok piye? Loh, prinsip ki jam-jaman. Prinsip kok jam-jaman. Prinsip iki sing klambine ijo-ijo kae. Kayak Hansip. Kayak jenenge Linmas. Es ngono. Dadi ngeten. Wong lanang-lanang ki yen iso aja ngerokok. Lho lho, kenapa, Mas? Mergo awake dhewe hitung-hitungan, Pak, Pak Igit. Piye itu? Kalkulasi dalam ekonomi dalam untuk keluarga. Terus Saiki nun sewu rokok jenengan apa niki? Iki ya ora entuk disebutke iki. Nggih, rokok niki lah. Sak pak regane pinten niki? 35. 35.000. Berarti lek sak wulan iki berarti 90 karo 150.000 berarti 1.500.000. Gini mboten? Iya. Berarti sampean secara tidak langsung satu bulan itu sudah membuang 1.500.000 untuk rokok. Kuwi nek sak sedina mung siji. Mung siji. Aku sedina ping pindho. Berarti lek rong pak niku berarti sampean niku 3 juta. satu bulan tuh 3 juta sampean uang tuh sampean buang sia-sia. Pemborosan. Pemborosan. Oh, lagi sadar. Nggih lho, Pak. Berarti lek 3 wulan niku nun sewu 9 juta niku nun sewu sampean iso tuku sepeda motor kelas tahun 2022 bekas niku oleh anyar, Pak. Masya Allah. Nggih mboten? Kuwi Ini nek gak ngerokok, Mas. Iya, Iso mengakulasikan Lah iya. bahwa memanage ekonomi. Ekonomi. Oh. Dadi wong lanang iki lek ngerokoki boros. Wah. Wong ngerokok ngempet 2 wulan, iso tuku motor. Masya Allah. Lah nek ora ngerokok setahun. Iku iso tuku mobil, Pak. Loh. Hebat. Bayangkan, lho ya, lha lek sak wulan 3 juta, Berarti satu tahun iki nun sewu 36. 36 juta. Wis oleh nun sewu, wis oleh Ceri, ceri bro. Ceri, ceri sing Brodol. nun sewu iki sing knalpote brodot. Ngono ya Mas ya. Iya, Sampeyan nggih ngerokok to? lho gak no. Mboten ngerokok. Ora ngerokok aku. Masya Allah. Berarti tabungane lak numpuk no. Ya enggak no. Pun pinten tahun mboten ngerokok? Aku wis meh 4 tahun. Masya Allah. Iso tuku mobil no. Mboten no. Lho, jare nek ora ngerokok iso tuku apa-apa. Mboten no. Lah kok ora iso tuku mobil? Tuku rokok ora iso, tuku mobil piye sampean. Wong ngene iki ya ngenteni jatahe Pak Pri aku. Bocah ki nek majnun ngene iki lho. Mula aja ngrendahke kaum wanita. Gak, guyon, guyon, guyon. Sakmene iki Guyon, ketoke lenggah ngene guyon. iki. Ya kita lenggah tapi asli iki duduk. Nah, tak omong iki asli. Lenggah karo duduk ya padha. Lenggah ngene iki ya nyambut gawe, Iya. ngrakapi keluargane. Ya kene iki linggo iki nek ngene iki dadan iki yo nyambut gawe, mosok ngene iki linggo delok bioskop ya ora mungkin to. Lah nyatane anakmu, bojomu sinden, anakmu saiki ya iso dadi wong. Lho, apa maune kethek piye? Tak jotos. Pasti wong sukses itu lho. Ngono ora. Kok biyen dadi wong ket lahir iki. Ngono. Pangapunten, Mas. Nggih. Niki lak perwakilan dari ibu-ibu PKK. Nggih, menika. Oh, Mbak Lucy. Nggih, menika Mbak Lucy menika perwakilan dari ibu-ibu PKK menika seminggu niku PKK ping 5, Pak. Masya Allah. Sregep men. Nggih, dadi seminggu niku mek di PKK pekekne menika Loh, Wis ta. iki piye to bahasamu ki? Kok dipekekek-pekekek iki? Saking kerepe PKK ya. Ayo PKK terus ngono wae rasa. Saking kerepe kan ya Letak pekek di pekek. Anu coba sampean wae. Monggo anu Pak. Rada sopan, rada sopan. Rada sopan. Kula niku dangu mboten kepanggih Mbak Lucy. Nggih. Duduk, duduk. Nyapa nggih tutuk-tutuk bareng? Bakul mie to ki biasa. Masya Allah. Mas. Walah alah Ngeten iki, Mas. kemayune. Pembawaane ngeten iki. Pembawaane ngeten iki. Wah. Ye, Bareng ditabuhi ngene mlakune malah kaya layangan. Kowe iki nek wong wedok ngene iki kudune bersyukur. Mergo ngopo? Wong ki nek lemu nduduhke pikirane ayem, atine jenjem. Sing ngomong sapa, bojoku lemu nyatane ya beri-beri. Ya beda karo Mbak Lucy kok nggih. Ha iki sehat tok Mas mangsane. Sugeng dalu, Mbak Lucy. Wilujeng dalu, Mas Sigit Arianto, kados pundi wartosipun? Alhamdulillah sehat. Kangge sehat alhamdulillah. Bidal saking Ponorogo jam pinten kalau Mbak Lucy? Wau kala wekdal jam gangsal. Kalau monggo. Jam gangsal. Kalau monggo. Nggih. Gangsal sonten. Nggih. Kula nggih dangu mboten pinanggih Dik Klitik lho. Dalem. Masalah. Nggih, Mbak. Jan suwi ra ketemu, Alhamdulillah. sakniki piyayine tambah lemah. Amin. Bagus. Piye kabarmu, Dik? Pangestunipun sami seger waras, panjang umur, Jam barokah. piro mau Wau tindake? jam 09.00 sampun dugi ngriki, Mas. Nitih napa? Nggih kendaraan. Masalah Pak pribadi, Sigit nggih. nitih napa? Nggih kendaraan. Masyaallah, Pak Sigit Nggih. auranya iyo Sami nika dalang saking Rembang. Berawuh saka Umroh kok, Mbak. Umroh pun ping 3 kok. Ora ketemu piye? Api. Kayak adimu lemu kowe kok kuru, lara kencing manis kowe. Enggak. Hernia. Lho maksudku ki perbedaane, nyun sewu nggih Kok Pak adoh? Sigit, perbedaane Kakang Adi lho padahal dulur sekandung kok beda ngono lho. Lah Kaya iya. bumi karo langit. Sampean ngomong beda ki mergo beda papan panggonane. Ning janjane nggon nalika lahir padha, ming kodrate siji. Iki mbiyen ya bagus. Padha kepiye lho? Iki mbiyen bagus ning krana iki pecicilan nalika cilik. Iki mbiyen operasi iki, Mbak, iki dhuwur. Lambene kluthuk kuwi. Operasi, Mas. Kok iso operasi? Weh, lah niki riyen pas maghrib, Mas. Posonan, maghrib ajeng buka dikandani bapak aja pungking metu, malah metu. Lah kok njlungup teng nggene got ngeten iki. Heeh. Suwek niki, Pak. Oh, lambene dhuwur kuwi. Niki suwek. Eh. Lah gandeng niki suwek. Delala dibetot teng rumah sakit, Iki wis Mbak. ora asli berarti. Wis ora asli. Oh, iki nek tanpa aku ora mungkin iso dadi apik to. Digawa ning rumah sakit. Gawa rumah sakit iki pangapunten, pangapunten saestu. Ngriki cuwil separuh. Weh. Lah kok ora guwing to, Le? Kuwi mbiyen arepe dijikoke daging bokong aku ora entuk. Oh. Aku adike ya isin no. Mesakne Engko masa kowe ya. depane piye nek ndek bojo lho bokonge kok mesakne. krowok. Lho, akhire kula duwe inisiatif Piye? matur teng bapak, "Pak, aku sunatno saiki we ya, Pak," aku ngono. Oh, ngono. Kula sunat, Pak. Begitu sunat telak. Bapak kok nggih sepaham kalih aku to, Yu. Piye? Anu, Pak Dokter, itu potongannya anak saya jangan dibuang. Dinggo apa? Lah kok mlebu teng ruangane niki, niki ra sida dijikoke bokong mburi, templekke kethokan kula sunat. Nggon lambene kluthuk Mulai kuwi. Loh, itu kan teksturnya baik, gak ada tulangnya. Mulai iso lemes ya ngeten iki. Kuwi tambalan kok nggonmu. Oh, nggih, niki tembelan kula, Pak, niki. Layak to bentuk Mulane mulutnya karo ora Yu, padha to. beda to, Yu. Piye to? Kok maju sithik. Ayo, kamu iki. Napa, Mas? Iki tembelen nek. Iki tembelen nek. Nggih. Layak nanggro wong ayu sing jengat cangkemku. Ya cangkemmu nylintis kok. Kebiyen layak aku yang bendino ambune kok amis aku yo. Lah aku gede. Ngawur ae kowe iki. Tapi iki yo jelas-jelas yo. Ngene, kowe iki nek pangapunten, Pak. Nggih, Mas Klitik. Wong enek wong wedok ngene iki digunake sing apik. Wis apik-apik. Sak ora-orane. Piye to kowe iki? Akeh mbok kapake to. Tak Awakmu iki dampingi. tak dampingi Oh, iya, ini iya. arepe tak go ning KUD. Rumangsamu apa? Dikirone apa piye? Ngono. Pangapunten, Mas. Kersanipun menika seiya sekata. Betul. Karena niki Mbak Lucy lak mewakili dari kaum wanita. Yes. Jur nek ngerti kahanan ngene iki kepiye yo coba. Kahanan sing kepiye kaya sing diomongin iki Loh, mau. iya lho. Sampeyan wong wedok kok. Ya ora trimo to, Le. Lho. Lek aku menyikapi omongane anu wedhus iki. Terus. Sik to. Omongane iki kaya melecehkan seorang perempuan. Merendahkan seorang perempuan. Delokke wedhus iki. Kowe roh wedhus? Roh, Roh wedhus e? roh. Ngriko iki pundi, Bu? Kulon, Kulon. kulon. Wedhus iki madhep ngulon. Buntute Kono ning rayu ndi? kidul to. Kulon. Wedhus madhep ngulon iki buntute ning ndi? Ya wetan. Wedhus madhep kulon iki buntute ning mburi ngadep ngetan. Lek wedhuse madhep ngidul, Wedhus sing ya ning Lor. Lor. ya ora iso. Tapi piye? Ya panggah ning etan. Kok iso? Kok iso? Wedhuse mek noleh tok ngene ya. Ngene. Lah aku lho dulure wedhus iki lho. Ya Sing ta. paham. Ya iya. Dulure wedhus apa kowe? Koncone wedhus tau dadi wedhus kok. Lah kowe tau dadi sapi. Ya mending sapi to karo wedhus. Lah ya apa? Lho. Sapi ki kewan sing multifungsi. Ajane awake daginge iki didol larang. Lho, kikile lho kena nggih. Bakso. Bakso. Buntute lho kena nggih. Sop. Wah, lho kok sope ambune koyo ngene iki sope. Ajane kok Sope ambune kok ngene. Biasane sope iki seger lho. Iki rada kecing-kecing piye lho. Sing salah iku kowe. Wong dhewe sop gratis kok ora mbok nikmati ngenyek apa. ngenyek jere kecing ora enek sinden sing kecing-kecing ora eneng saiki. Sinden kuwi ngidui metune mutiara. Mutiara. Lah iki lho, mutiara koyo ngene iki lho. Nyapa? Wis ganti banger. Ajane kaya ngono sinden kuwi nyuwun sewu mboten jorok. Sinden ngentut ki metune emas batangan. Kok ngenyek kecing, kok ngenyek kecing kowe. Emas e ra enek karek batang tok. ya. Kowe ra ngalah karo iki oh, jenenge wong wedok iki patut Apa dijunjung enek? kok iso. Sak ayu-ayu entut iki priyo kecing. Nggih. Lho saiki ki enek perawatan kok. Meri, Meri. Dhek Meri karo sampean Meri. Garwane Pak Sigit pangapunten. Apa ya eneng perawatan tut iki apa ya eneng. Apa enek? Ayu-ayu lho sugi-sugi lho, entut iki mambu. Saiki disaring le, disaring. Enek pewangi. Disaringi ampase dibuak ning ndi? Kwek ngengkel wae. Diomongi gua ning omahmu iki kok iso Disaring. ngono. Kali nganti laras nggih, Mas. Betul. Anu slendro yu, slendro yu, slendro yu. Neng neng nong nong. Karena ini memang acaranya mboten formal, Mas. Nggih, Nggih, mboten. nggih, nggih. Niki mboten formal tapi formalin. Nika terus Iki mesti Formalin nggo blonyok Anu, awakmu. Formalin napa? Nggo ngawetke. Lah iya ben awet budayane iki sinergitas kalih Provinsi Jawa Timur ngoten lho. Oh, Wong ki biasane nek omonge wae ora kena digugu. Iya. Kuwi mesti kelakuane ya angel ditiru. Bener. Dadi paling ora ki nek jenenge omong. Sing angel ditiru iki dapurmu. Aku ki Pak, aku ki patuladan. Nyuwun pirsa ibu-ibu, bapak-bapak, pejabat-pejabat desa. Nuwun. Nuwun. No. Wong duwe lambe lak nggih guneman to, Mas. Betul. Nggih omong to. Mm-mm. Mula dingge omong sing apik ngono, ora kaya Yulusi omong sing penak. Ya ngono. Ayo. Nyanti Lho, yo ning kene. Nembang kok yo. Kowe apa aku? Barang sing gandrung Karo ngono sampean. kene. kalungmu gawe dhewe ya. Iya, dadong kowe kuwi. Mesti tak jawab bener mesti salah kowe engko. Wong wedok. Wong wedok iki senengane emas. Sinden laris kaya ngene. Apa? Nek trimo kalung sakmene kalah karo bojoku. Lah apa mbok tumbaske ya? An? Bojoku ki pengangguran. Lek kalunge trimo ngene pedhot. Hei, nganggur kok nganti kalunge luwih gedhe saka Lucy. Mbok tukone pirang gram? Bojone dagelan kok. Aku 50 gram. Loh, kok 50 tak tukane makan kalung ya. Nggih. Gedine sak pelek. Umukmu lho. Gulune Kok umuk? Niki tenanan lho, Pak. Bener-bener tukane kalung Tak tukane gedine sak pelek. 2 wulan mlaku bungkuk sik bojoku iki. Mergo mlaku kabotan kalung iki. Suweng. Suweng, suweng. Sung alah kok siji. Bojoku ki ngantek kuping ya kentekan bolongan, Mas. Dipasang Sing ditindik ngantek entek, Mas. Pasangi. Pasang kabeh. Kentekan bolongan. Entek, ngantek Sesuk kentek. tak uruni kon masang ning matane ya. Loh, iki buk iki. Iki gedine nek ditimbang ana 60 kilo. Eh? 60 gram. 60 kilo. Bojomu Wis 60 kilo dawer pirang kupingmu. gram giwange bojomu? Piye? Pirang gram giwange bojomu? Sing kiwa kene ya? 3 kilo. Sing Kene? kene 6 kilo. Lho, Aku kok gak imbang? sepiro gedine? Kowe kok gak imbang mlakune piye? Sing ngene. Ayo ra imbang kok Kaya rumangsane. helikopter eh. Nebak, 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 Nggih, nebak. nggih. Ngagem jenggleng mawon, ngagem jenggleng. Oke. Siap. Mriku nggih wonten request. Oh, ngoten. Nggih, caping Gunung Oh, Jenggleng, siap. kalian podang kuning Nggih, niku kalau mau Nggih. milih pundi. Podang kuning. Ya, turunnya spesial buat teman-teman dari Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur yang Leres. lebih bertugas. Wah, iki Forkopimda lenggah, Forkopimdam lenggah. Masih dahar di belakang. Kenal-kenal lo ya. Ya kenal toh. Eh, pegawai negeri lho iki. Elek-elek seniman ning pegawai negeri. Lah bojoku ya Apa? pegawai Pemda, Pegawai pemerintah daerah. Pemain dangdut. Rupamu ya kecer no. Kecer nggon nyamuk ndasmu. Wah, pemain dangdut ora mangsamu. Oh, Pemda. Jengglenge yo. Saben bengi. Saben bengi. Mawi kula senenganipun alusan mawon, Mas. Oh Nggih nggih. kasar nggih ben nika sing kasar. Nyawang. Ngajeni terhadap seorang perempuan ya, Le. Betul, Iki betul. dipirsani para ibu-ibu. Ah, tenan kok isi ibu nyenengke. Nggo kloso dhewe ki renek nek rawung kene. Niku nyepepoh kat wau lho. Nggih ndak kudu pipis bareng. Ya enek sing lemekan kloso, enek sing lemekan lemah. Kowe kok nek bahasa Inggris mengatakan apa, Mas Kluthuk? Piye? Little body. Apa kuwi? Apa? Silet gatal klebet wedi. Apik kuwi. Hanang. Iya, mumbul jo. Penak. Miyayeni. Saiki iki ra butuh miyayen. Menghargai. Iki to sik apik, saiki tak klambeni ngene iki ketok priyayi. Lah biyen kluthuk piye? Maune wis ora pantes belas. Kelambine apa piye aku kere. Tapi terakhir nyuwun sewu jujur-jujuran ya, lek delok aurane adimu karo awakmu beda le. Lek gedhe iki aurane tambah sumunar nemu cahya tawamu peteng dedet lho saking Iki nemu nanane. Saking petenge rai. Jan gumun. Ganti kowe, Tuk. Sing jenggleng, Tuk. Nggih, Pak Ikit. Oke. Rene. Rene. Iya. Wong wedok ramal karo wong lanang, ya cok gegermu ya. Bacok ndi? Iki kereng banget eh bocah Nggih iki. ngragati kok wong lanang. Ragati apa lukane wedake? Wedak kebok. Bojoku ning tak ragat. Bojoku wong desa, Pak Ikit. Lah iya. Bojoku wong desa to tak ragati kon nukone skincare to. Tak tukone skincare ki siang malam sing regane ki sak setel ki 4 juta. Oh. Wah, Apa lho wah. kuwi? Eh, 4 juta bayar setahun. 12 kali. Pas kali matamu. 2 tahun nih, 12. Lah iya. 6 tahun. Apa terus piye ke piye? Tak tukone skincare siang malam to. Lah kok bojoku ra telaten to. Langsung digawe bareng. Siang malam digawe bareng. Lah kok saiki malah kulite blang kayak tekek. Oh iki yo ngono kuwi dikandani. Lah prinsip dia bojone kok tekek wis lanang kaya nyambik ya an. Pancen aku iki keluarga iguana. Iya, mama. Lah Gosek. Sabar. Ora kok terus crongoan ngono kuwi. Eleh mumpung. Dipirsani bapak-bapak pejabat-pejabat kaya ngono kuwi. Saya itu mewakili beliau. Ha, mewakili kok kadan wae terus ngene iki. Mewakili. Jadi saya yang melakukan, mereka yang merasakan. Nanti Ayo gawe batasan ora terus langsung slulup ngono Yen kuwi. Memajang ambung karo janur kuning kuning, janur kuning, janur kuning. Mas, salon. Iya. Haus. Ya. Oke. Siap. Eh, Iki jan. Kok malah ningkring? Eh. Kurang ajar kowe wis itu. Kowe iki ngene iki jenenge ora gawe contoh sing apik kok. Lha apa lho? Aku iki dulurmu ora tau yak-yakan ngono kuwi kok. Ha, kowe ngono kuwi lak ya jenenge nguwang-nguwahi adat panggung ta ngono kuwi. Lah, kok terus mangkring ngono kuwi lho. Rumangsamu mbok anggep apa kuwi? Lha nyapa lho, mumpung ora bayar lho. Lho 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 lho. Bayar ora ki nek ora tuke ya ora usah dilakoni. Kudu ngerti tata krama sopan Ngawur santun. ae kowe iki yo. Ngapunten, Pak. Ngene iki Mas Sigit melu wirang, melu isin. Ngapunten, Iki Pak sing Sigit. dalang kono. Aja dibaleni. Betul betul, Pak Sigit. Anu, Jajal polamu mau piye? Kula kilap, Pak Sigit, kilap kilap. Kilap kilap jajal. Kowe iki yo ngono dadak mbok cepake barang kok. Lah, aku Au, mau Aku jane mau tak ampet, lah kene iki joget nginang nginang nginang. Lah kuwi lho. Wong lanang iki kalahe nek wong wedok wis mlumah kok. Ayo susah no. Eh, rene. Ora yak-yakan ngono kuwi. Anu, rasane piye, enak to? Enak. Anu to, wong kowe ya sing rasane bolak-balik lho. Ora. Sampai numpak tonyo lambeku mrothol. Tonya-tonyo sing wedok ya meneng ae. Wong kowe mau aku mangkring ya kowe mek Ngene ngene. Eh, kaya sak ngono aku. Sak Aku apa? janjine rak gawe tuku. Kaget to. Kaget to. Kudune lek wong wedok lek aku mangkring terus kamu apa ki ngene, apa ki, apa ki ngene. Wong awakmu ora ngono. Aku ngene to. Aku ya ngene, apa ki? Apa ya? Apa ya, kaget mana to? Mari nek sak rasane. Iya. Kok nggawa HP aku ngono? Kok nggawa HP dudut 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 ngono iki. Anu, getare 5,7. HP mbok arep munggah pangkur rasa digawa, nyapa nek sinyale digawa. Pancen getare ki rada gedhe, kae 5,7 skala Richter katene. Lah ya ya kok dinti. Ayo. Le. Wae. Wong gak katran mriki, Mbak. Ngene lho. Oh. Ini tok wis penak to to to. Ngene tok wis penak. Kok dadak nyuwun gendong barang ki yo. Nyapa? Ngene iki lak malih lurah pengen dong niki. Alah lah. Endi Pak Lurah, endi? Lek lurah ki ra tek pengen. Nyapa? Mbah Lurah ki aku yakin Pak Bri ki ra tek pengen. Piye Enek kuwi? sing pengen. Sinten, Mas? Sapa? Mudin. Aja sembrono Apa kok mudin pengen? Pak Mudin ki pengen ngelus dodo. Wah, kok kaya ngono. Kok Eh, kok le, aja ngono, aku wedi aku nyebut mudin Kira mudin. bener tak kira. Pak Mudin ki pengen ki ora pengen jenggleng tapi pengen ngedusi kowe. Aku wis adus dhewe. Aku adus dhewe, kowe lho sing seneng, Eh. seneng didusi. Eh, Pak Mudin ki ngedusi seneng lho. Lah, nyapa kok? Tenan, sumpah. Eh, Bersih, bersih. Oh, dikuwasok ngene ya. Mudin ki jujur lho. Pangapunten, Mas Sigit. Heeh. Niki wong ki lak kullu nafsi dha'iqatul maut. Wong sing kedunungan napas bakal lak kejemput maut. Mudin kuwi mula ngejak urip masyarakat sing rukun, sing guyub, sing gelem sedekah lillah. Sok nek kapundhut Gusti, Mudin ki nek ngedusi ikhlas. Wah, iki mbiyen uripe ning donya ikhlas, apik karo tanggane, gelem sedekah, gelem weh-weh. Ngosoki resik tenan. Ning nek kowe medhit, Mudin iki paling giyeting. Lah, iki kok iso? Wah, Nek ngedusi piye? Nyabuni ngono lho. Iki lho, biyen sing ngrasani lho. Kuwe nek nyabuni pol, duit-duit nuwakal ngritis ae. Terus kene, usuk usuk. Usuk. Ya ora, Pak Mudin ya ora. Aku sebenarnya nek dadi Mudin ngedusi kowe ngono. Ya tak kosek kene alus. Iya. Sing kene kuat. Iki nakal ya. Makane wong iki sedekah. Aduh sih. Iki betik iki aku ya. Aku gini kowe, Duk. Jigleng, Duk. Iki Pak Git. Ya. Pacitan. Sarepi. Mas, ya. Sing dhuwur. Wah, Ya toh, ya toh. Ya gila nek biayaan. Umbel dong. Jigleng. Wah. Ya toh. Gila nih. Asik. Syukur. Sampean Ya-yaan. Piye piye? yo ngene iki lho sing dimaksud Mas Sigit iki ngene iki. Semangat. Aduh. Kok digeprak karo piye berarti? Lah kok terakhir kamu lepas. Loh, nanti kalau enggak aku lepas kamu gini-gini kan saya susah. Bales aku kok soalnya. Ayo. Harus saya lepas. Ingin saya gini-gini. Nek terakhir ya aja dilepas Jangan sik. dilepas, terakhir jangan dilepas. Oh, enggak boleh lepas ya. Jangan. Oh iya iya. Geblak tenan mau lepas. Yo, ayo Pak, Pak. Ayo Pak. Ayo. Enggak boleh dilepas. Iya. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Jangan dilepas. Oh, wow. Enak. Aku kaya mambu teh gandul kok. Kaya ngapa tambune? Lah kluthuk iki. Napa? Apa? Teh gandul. Salah. Apa, Mas? Teh pucuk. Karena yang kamu ada pucuk. Wes urusono dhewe. Tanah. Panas, pancen teh pucuk ya udah panas. Kok iso kaya ngono? Dicepaki ayu-ayune kaya ngono kok mbok lanang padha lanang. Ya ora pengen jenggal sing ayu-ayu kok. Tenang. Anu ngene. Ayu ki Tresno. Ayu ki Tresno. Oh iya. Ayo rupane lek aku tresno iki ora ayu. Bener, Oh. Mas. Sok ati kok. Ati. Heeh. Elek bojoku lek aku tresno, bojoku iki tetep ayu. Wingko katon kencono. Kencono katon wingko. Bener. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Wah. Artinya? Artinya piye? Ayu cantik itu karena cinta. Jangan melihat sisi luarnya. Tapi lihat dari dalam hatinya. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside, but from in the heart. wah, iso dek iso. Romantis sekali. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Istrimu bahagia, insya Allah keluargamu akan bahagia. Lah. Kepiye dek? Pop. Kritis banget Iya. kamu. Aku iki sinau Inggris ngene. Pot. Pot. Tahu iki angel kare sithik kuwi lho. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jong masuk-masuk, jong mepet-mepet. Waduh, ketok serasi jane kluthuk karo Mbak Lucy iki jane. Serasi. Setelan kawak. Apa? Setelan kawak. Setelan kawak. Tak kira setelan kawak. Aku kaget aku. Panas udan, udan panas, aling aling aling. desa. Caping gunung. Iya lek nggo caping ora caping yo ngiyup ning bale desa. Caping gunung. Reokan. Ayo, Dok. Ayo Mbak Lucy Ponorogo. Wes. Wah, iki asli Ponorogo. Asli Ponorogo asli. Jos iki jadile sop. Loh, loh, loh. Blomokane. Ayo, Dok. Ora. Aku bar suntik dadak mbok kon. Setrite sapa mbok ki? Anu karena seneng musuh. Ayo le bocah ganteng metu le. Eh, rada ndek. Yo, lo, lo. Ya ya ya. Ya, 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 ya. Pas. Oh iya sih. Sik, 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 sik. Oke. Oh. Oh iki warok. Wah, yo kita. Lah nek ora. Allahu Akbar. Warok iki ngono brewose. Ngene malah kaya walid deh. Wah. Oh. Mas. Ayo Loh, le, loh, ayo, loh. le, ayo, le, le. Warok Suro Menggala nek. Loh. Loh. Sik sik Mas, sik opo? Eh. Lehmu joget kapan modelmu kayak maling arepe golek pitike tanggane. Waroke gagah. Warok iki lho. Ngene lho, Pak, jan Sikile gagah contono le. Oh. Lagu sik. Oh. Gawe kolor sakti. Ah. Ah. Berwibawa, berwibawa. Kowe iki iso joget apa ora? Kaya warok anyang-anyangen. Wis dong. Jogete dompo. Enggak no. Heeh. Mas. Ah. Mas. Nah. Hei! Dompo iki lho. Bagong jenenge. Iki rene. Wah. Eh, iki karo kiwa. Iki karo kiwa. Nah. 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 Nah, ngono. Yo. Yo. Ya, ya. Nah. Oh. Oh. Ya. Oh. Oh. Ya betul. Yo. Jogetmu ki piye? Iki pentas lho iki. Wes sakarepmu. Mumet aku maring kowe. Wis penting koprol. Tio! Ais! Ais! Ikilah, ikilah, ikilah. Iya. Mas. Ah, oh, ah, oh. Mas. Sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih napa sampun? Yo, yo, yo. Tak, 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 tak. Oh. As. Sesek, sesek. Yo. As. Iya. As. Tepuk tangannya ibu-ibu. Hebat, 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 hebat. Yulusi rene. Piye, piye, Ger? Sabar, sabar. Setole, kok kasurupan ki? Iki nek ora dingenek. Ora mbok takoni dhisik to kuwi. Wes, Oh dadi. Mas. Mas. Wes. Kok mesakne mentole? Ayo terus, Sik, sik, sik. terus Mas. Apik lho iki. Sik to, Ger. Anu to lagi kok kaya kesurupan to. Wis, Eh? Apik lho iki. Piye to iki? wis. Lho, Napa? iki apik lho. Malih napa malih? Malih lho domongi. Wis ta, wis. Lho, lah nyapa? Anu banyune pesing. Kok mesem Ayo. piye to wong iki kok jedeg Ayo kaya jedeg kok. Mangsane wong kok ora. Ngono kuwi dadak sirahe. Neh. Wes. Jaluk neh, jaluk neh, jaluk neh le. Weh. Mumpung sing ngendangi iki Cak Kancil. Ayo gak melu yuda to kuwi. Aduh, ketok le apik ndelok brengos-brengosane gitu. Iki Mas. Oke, ndak apa. Delok, delok. Kak. Kok yo sing gawe Jolangkung iki mesti. Nggih. Nggih. Oh alah ya. Pokoke nek damel niku ampun lali jogete. Kok yo apik. Aduh, aduh. Ya. Nadyan. Badhe ngersakne damel niku ta? Pesen iki. Tak nggo rombongan yogaku pesen selawe. Arep mbok anu to grup toprak to. Ora ya yoga mangkat ngono kabeh. Nadyan. Wadon Sarata. Pandang suaramu ngetan kali kulon Apa setya kelakon Oke. Caping Gunung buka saking vokal dikancani Mbak Eni Wulandari. Nggih, piyai mriki niku remenane tayub. Tayub, leres, Pokoke leres. pun tayub Nggih, wis eh. jek. Digarap cara tayub menika. Sami kaya Oke. leran mriko. Nggih, tayub cara galek mriki. Nggih, cara galek. Iya. Buka saka balungan trong treng trong treng ya. Balungan sak gaji bener ya. Ayo ta. Ketelah grup rawon. Grup rawon ya. Duh, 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 duh. Caping Caping jaman berjuang njur kelingan anak. Oke, matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Eni saged lenggah rumiyin. Heeh. Ganti wesinden cakraning rat ya, Jan. Siap derekke, Mas Sigit. Sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, bengi iki. sejarah dalam hidupku lho, Jo. Kenapa, Kenapa, Mas? Mayang ning Trenggalek ki yo pertama kali ning Lebo kene. Kowe iki? Wah, heeh. Mergo mbiyen yo jane akeh sing padha ngersake. Ngersake. Jadwale akeh sing Leres, tumbuk lah jenengan. bengi iki iso longgar iso Jenengan niku kula sowan. pirsa lek tahun 2006 niku penbek to jenengan niku. Yo ora. Katuri wong dek wingi awake dhewe dijane Jakarta yo ora iso. Nggih, jenengan. Wong panjenengane iki pancen padhet kok. Nggih, padet Piye? jenengan Yo nggih. ora. Maksudnya padet ngurusi omah dhewe-dhewe. Ora kok ngono, wah kegiatane iki lho. Lah iya jane ning Jakarta niki Pak Igit karo awake dhewe. Terus sing teng Kalimantan niku jane nggih jenengan kalih kula. Lah kene. Oh iya. Nyatane yo ora lali tok mesti karo awake dhewe kowe taun 2012 lho. Iya, biyen. 10. Non? 2011. 11, 11, 11. Lah nggih, nyatane Nganti saiki berarti 14 tahun nak dhewe iki. Iya. Jane iki nyatane iki sinden iki biyen sik oh sik cilik-cilik iki. Oh iya. Iya. Iki malah durung ono kok iso. Ngampil kalih nggih, Gus. Nggih. Ah, menika cobi wonten Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oh nggih. Panas panas mlaku Ora nggawa payung, Sandale diseret, dramaane lentung Surabaya geger. Fungsi ning Madiun, Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Dan anu, iki mumpung ning kene tadi jenengan tuh pertama kali teng mriki to. Nggih. Kula niku jujur, Bos. Saya itu lek nderekin jenengan, ndereke Pak Igit no, sindene Pak Igit iki kabeh sing bengi iki Derek, derek. Iki menanamkan histori penuh dalam karir saya. Kok ngoten pripun? Yo Yosi. Yo Yosi. Mbiyen ning Kalimantan karo aku kampanye Ora bayaran. Ora bayaran, sing ngopeni yo Yosi. Bayaran sak wulan ning sak wulan Ora bayaran, ngeblong. sing bayari yo sing ngopeni yo Yosi. Lah Ini balik papan. Balik papan. Oke. Tukone ndok karo. Lah pancen kae duite sing nggawe iki. Lah kuwate ya tukune kondok karo sarimi kok dadak. Iki yo biyen yo kapusan lho. Terus Mbak Lucy, Oke. pertama kali pentas wayang ning Surabaya karo Mbak Lucy. Lah iya iki bener-bener. Mbak Mbak Idalala, Idalala. Bayaran paling akeh mbiyen aku ki Bank Jatim. Anu, Kowe nggawe sertifikat tok kae. Mbak Kayak golek utangan. Iki tenanan iki situ. Nggih. Karo Mbak Idalala lagi main ning gone Balai kota. Balai kota Surabaya. Betul. Karo Mbak Ida Saputri bayaran paling akeh mbiyen Dalala, aku. Saputri. Mbak Idalala. Ida Saputri malah ngono. Idalala, aku mbiyen kaget bayaran amplop gedhi no. Wong kulinane 80.000 to, Bos. Kalau Mbak Idalala lagi aku bayaran 750.000. Iki sing bayar. Loh, sing bayari ya sing dicampur sari. Kira lek Dek iki melu bayaran. Latihane seminggu. Surya Buana to. 2 wulan. 2 wulan iki. Surya Mustika. Heeh. Iya, dadi iki histori tok iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dadi Aku ya isih histori mbiyen kluthuk tumpakane hijet, Iya. bocor kabeh numpak nganggo jas udan. Wah, Engko nggon ngisor gas kae dibolongi, dilas bolong. Talang bolong. Nek macet ki sikile didunke ning aspal, utuk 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 ngono kae. Karo Lah golek jenengane yo glondong. jan Gak, ora. nek dibolong Oh, ora. helman. Kayak ora tak bolong pancen bolong dhewe. Ora kok bolong to kan. Lah iki lho, mula ki proses demi proses. Wong sukses kuwi gawe proses, wong mulya kuwi gawe rekoso. Dadi itu sudah impas ngono lho. Ngantek kula niku nun sewu, Bos. Dadi wong ki aja penak-penak. Wong ki aja penak-penak, Pak. Aja sugih-sugih. Enake urip sederhana. Lah kabeh iki gayane mulya lho. Biyene aku sik sederhana ya. Iya. Kuwi uripno kaya-kaya mulya. Wah. Mangan mie godhog kae wis Bahagia. enak ora. Iya. Mangan rawon wis enak. Bahagia. Begitu sugih. Begitu sugih piye? Rawon ya wis kulino, enak ya kulino. Enak. Oke. Gule enak ya kulino. Capce yo wis biasa. Sing enak-enak tak pangan ya aku kulino. Nganti saiki bosen piye, Mas? Aku sing tak pangan ki suket gajah. Saking bosen. Saking bosen ya. Iya. Mula putu-putuku ki nek tak kandhani kudu manut. Loh, Lelakon sing kewuri kuwi kudu dienggo pengeling-eling. Nduk, Nduk, linggo, Nduk. Piye? Yen linggo. Ora kaya ngono kuwi. Anu Dimas, coba Piye? linggo sik. Piye Kakang Mas? Mula kangsa kuwi. Mbak Yu linggo ya. Iki ana ada-adapan karo Rama Kanjeng Surasigit menika. Mula nek karo wong tuwa ki gatekke piwulange wong tuwa aja do sembrono kaya ngono Nggih, kuwi. Mbah. Iki jane brengos apa oyot jane? Kok iso oyot? Lah ini yo pantes kok iso. Wis pantes. Kok ya Agus Jomblus ya? Wong kok lek Kae ditimbali ya kok. Iya, tujune gaweke Jolangkung kuwi ya. Dipun aturi menapa? Request kalau mau podang kuning. Oh, nggih, siap, siap. Digarap tayub kalih Mbak Imroatul Imam Im, Firdaus. Im, Bluro, bluro, bluro. Im, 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 Bluro, bluro, bluro. Rembang. Oh, lontong tuyuan, lontong tuyuan. Ini. Aduh. Mbak Eni bluro nggih, Mbak Eni bluro. Pokoke biyen iki Ima, Mbak Eni. Lah kok akeh men to. Mbok critake akeh men. Lah biyen iki Ima, Mbak Eni karo sapa jenenge? Sapa jenenge? Sapa? Sulis, Sulis, Sulis. Oh iya, heeh. Biyen iki sing ngene iki apa? Sing ngene apa? Lopez. Lopez. Lopez, iya iya. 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 Wis kelingan kabeh. Oh, aku iki. Ingatane setia dek. Loh, Doyi ra mbok jak doyi. Doi ora mangkat. Dekne saiki dek pegawe Pemda dekne. Gawe kok. Doi begitu. Doi saiki mau bareng iso keyboard elektron dewe. Monggo. Podang kuning karya Pak Darno iki digarap tayub Mbak Yosi Oke, nggih. nggih. Tayub pundi gagrak? Yo mriki no, Mriki, mriki no, mriki. Gagrak. Podang kuning, kuning niku tegese lumaku kanthi wening. Nggih. Dadi kudu berpikir yang positif, dipikir kesik negatif dan positifnya. Ngono dipikir. Mutiaraning ilmu gumantung saka akhlak, mutiarane akhlak gumantung saka ati. Mutiarane ati gumantung saka jati dirine menungsa. Iki. Ati lati lan samubarang nyawiji ana ing mburi. Kok ning mburi ki nyapa? Iki Kok ora nyambung lho ya? Jak tutur tuwek iso. Ya coba. Heeh. Podang kuning, coba podang kuning. Heeh. Buka saking napa biasa Mas Rangga? Saking galek. Oh, demung yo. Ayo, yo. Ingkang saya saking simbal. Ayo. Ayo. Sawan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang golek sing tak sayang. Mobang-mobang midaranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya tak nyayang. Pancen nggih Yosi kali Imam menika wis palibasane sinden sing berkualitas. Saestu, Mas. Kok iso? Mulane selalu bertahan dari Pak Igit. Saestu. Garwane Mas Kluthuk menika nggih nembe kemawon dipun angkat dados duta seni, Pak. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Dari diambil dari seni tari, Pak. Oh, blu kutuk Nggih. menika seni tari. Kok blu kutuk pripun to, Pak? Lho, lah nek sampean kan Mas Klitik disisih karo garwane mesti kan Bu Klitik. Lho nggih, Wah. mesti teng seratan undangan nek manten mesti Pak Klitik tindak kanan sinten? Bu Klitik. Nah, coba. Lho, niku Pak Kluthuk. Nggih. Tindak kalih sinten? Kalih blu kutuk. Lho ya. Oke, nggih mboten pas nggih. Nggih, pancen bojo kula menika termasuk turunan kutuk benguk. Ngoten. Dadi kula nu nderek bingah lho, Mas. Nggih. Saatase kagungan Mas menika terus njur Garwane diangkat. Mbak Yu dipun angkat dari duta seni, Nggih. diambil dari tari. Tari. Lajeng dipun kembangkan sak menika dados instruktur senam nggih, Mas nggih. Nggih, Mas. Karena dari budaya seniman tradisional akhirnya dia mengenalkan lewat budaya modern biar lebih mengenalkan lagi modern ke tradisional. Lah ini lho, niki lho, Pak, niki. Walaupun musiknya modern, tapi gerakannya tradisional. Weh. Lah piye kuwi kok modern kok gerakane tradisional kok kaya wangel ngono ya? Dados instruktur anu sound horeg, Mas. Oh. Oke, bojo kula niku. Piye kuwi aku kelingan kudu kekel kuwi. Dadi bojoku ki dinginane Agustus dhewe niki tanggapane saulan niku tanggapane meh 76, Mas. Elok elok. 70 menggon. Niku awan bengi kok, Mas, kaya ngombe pil niku. Dadi dados napa niku teng dhuwur truk ngoten lho, Mas. Biasane lak mburi enten sone to, mburi truk niku. Lah, Terus do joget. Nah, Nah, dadi jogete wong-wong ngoten niku ngetutne gerakane bojoku. gerakane bojone. Bojomu ning dhuwur truk. Teng dhuwur truk. Ditutke sing ngisor. Nggih, ditutne sing ngisor. Lah, karena saya sebagai suami Mendampingi. Mendampingi. Mergo moto saya adalah Kesuksesan istri adalah kesuksesan suami. Saya sami. Kesuksesan suami. Nggih. Ya kuwi mau mergo happy wife happy life. Betul. Dadi aku ngetutne bojoku ben seneng. Oh iya, kok tutke. Dadi kula tutne ngoten angger 100 meter ngoten bojoku ning dhuwur truk tak mimi ngono. Masyaallah. Iya. Ngene ngombe. Iya, pengertian. 100 meter melih ngoten mlaku. Mbok tawani melih, Mas. Tak tani ngombe, bojoku yo ngelak ngombene. Alhamdulillah. Iki karo joget deng. Masyaallah. Wah, ngoten ya. Nggih kathok ketat ngono kae. Kok ketat, wong sikile bojoku kan gedhe to. Kaya apa, Mas? Kaya telon druwo. Bareng mlaku mlih ngoten 100 meter, mimi, lah lho bojoku ora enek ya ngono. Oh, berarti mandap, leren. Leren piye lah kok kecandol kabel PLN mburi. Lah ora nyawang madepe iki lho ora. Tapi patut dibanggakan. Heeh. Pak Ege tadi sudah bilang bahwasanya pertama kali pentas di Trenggalek dan saya juga bangga sekali. Nggih. Baru pertama kali ini di Trenggalek dari Pak Ege pertama kali. Nah ini. Mulai yo matur nuwun. Mergo dhek ya pertama, dadi aku dhek ya pertama. Mergo mriki niku sing kula kenal lek Trenggalek menika dalang ingkang dados Patuladan Patuladan rumiyin Pak Gembong Pak Sudikno. Nggih, wonten. Kula nak tasih SKI rumiyin. Wonten sak menika Pak Basuki wonten. Nggih, rumiyin derek gregedalang. Oh, wonten nggih. Nggih, Pak Gembong tahun 95 pentas di Keraton Perwakilan Trenggalek niku beliaunya Tindak Pak Sudikno. mriko. Nggih. Betul, betul. Malah mangke rencanane panjenengan badhe dipun betani makanan khas Galek, Mas. Apa? Apa? Mas? Alen-alen. Wah ya Urung enak. tau Nggih. ngerti. Kuning cilik kae. Mangke sedaya para waranggana beten betani menika keripik tempe. Alhamdulillah nggih, nggih, Trenggalek. nggih. Mbak Lucy, Mbak Lucy. Mbak Lucy mungkin dipun betani makanan khas Galek, Mbak. Apa? Pelikipu. Ngono. Apa eneng? Wonten. Weh, kok apik men Anu jenenge. bos sakniki anu manco, manco. Manco, manco. Pak Pelikipu. Biyen jenenge kuwi akhirnya Amlo terus diperhalus. perhalus aksine dipun gantos riyen pelikipu, sakmenika dipun perhalus digantos peksi gulung-gulung. Oh. Ya manco kuwi lho kok peksi gulung-gulung. Aku nek gulung-gulung ini. Tak kira diganti jeneng Plukupi. Kaya klukupi jenengan niku kaya sik lucu. Lucu guys ya, aku seneng. Lah, iya iki sesuk bengi wis entuk dagelan. Jenengan Boleh setelan anyar esuk bengi dagelan. Benjing niku. Lho. Wah, nggih. Jos, jos. Lek riyen TG. TG. Kok TG? Loh, lah TB gandul ya TG. Oh iya TG. Pokoknya tetap lah, pokoknya harus solid. Kancane do pisah kowe wis ajeke duk. Konsisten aja, konsisten. Aku iki dagelan paling awet ya aku. Konsisten. Iya. Ojo. Dagelan paling awet iki aku karo lirik tok. Ya sebabe Tuh. Kami kakak adik Pengertian, dulur saling yang ikhlas dan menanamkan keyakinan. Loh, Apa wae bentuke, ora kok ning instansi, ora kok ke pemerintahan, Mas. Ora kok gubernur mudhun ning nggon wali kota lan bupati, mudhun ndok camat nganti tekaning lurah. Piye ora ana saling pengertian dan saling perhatian, itu susah. Sing pengertian? Sing pengertian kritik. Nah, Oh, sing perhatian? Iki. nah niki. Oke. Jadi kalau pengertian nek Kene kebutuhan pengertian, panggung, nah, aku pengertian, Perhatian. perhatian, kepercayaan kita berdua. Nah, Oh, ini. Karena kita adalah duo Jo, jo. jo, Kayak pemain babalan ya. Cocok. Guyon bangsane. Ayo. Di spotting Mbak Ida nggo tembang Siap, apa? kene. Anu Mas, apa kuwi jenenge? Pelok, pelok. Pelok, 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 pelok kene. Aduh, pelok 6 apa pelok 5? Loh, pelok iki sitok tok. Pelok slendro. Oh iya. Ah. Sitok tok. Dangdut, dangdut. Mentok, mentok. Tak kandari Mbok mlakumu. Hangisin ngisini. Mbok yo aja ana kandang enak-enak ora nyambut gawe mentok Mentok mung lakumu gawe guyu. Kula iki gumun karo Mbak Ida Saputri. Dalala. Mbak Ida Lala. Kok gumun sebabe? Mbak Ida Lala. Sorry ya Yu ya. Iya. Ketemu tahun 2005. Iya. Berarti lek saiki wis 20 tahun. Pak Suryani yo panggah ngene iki. Weh. Jur awet yo. Lah terus arep pindah dadi apa raiku nek ora kaya ngene iki. Tegese kan kadang-kadang kan keriput apa piye. Oh. Bojoku sebabnya keriput. Wong wedok kuwi ora iso, Mas. Bojoku kok ora iso piye? Tarik benang. Bojoku mbiyen keriput, Mas. Heeh, terus? Terus Usia kan mempengaruhi. Jadi non sewu jenengan ki napa ya? Rumusnya apa, jamune apa aku bingung. Mergo kadang-kadang saya kan apa jenenge iki Penuaan dini kuwi. penandi iya kok penandi ini gundulmu. Tuwa kok dini. Tuwa kok pengen apa enek. Lho nek bojomu boros ora. Wajahe lho boros ora mau pun. Bojone iki sik enom lho, tapi boros. Oh alah iya. Bojoku sik enom yo. Bojomu sik enom. Tapi 5 tahun ngono ya, kita tuwek, 5 tahun kita tuwek ngono. Dadi koyo degradasi iki Oh waduh. kulit iki Bahasamu tinggi langsung sekali. mempengaruhi. Oh ngono. Kuwi jane mungkin mergo pola makan ya iso. Ya bener, iya bener. Nah. Bojoku sing dipangan reno yo, sembarang dipangan. Oh ngono. Tenan. Contone apa wae? Yo oseng-oseng baut dipangan ya. Geragas bojomu. Iki iki mergo ngene iki buah-buahan mesti. Buah-buahan. Sayur mayur mesti. Betul sekali. Terus jaga stamina apa kae nek ngene jogging. Apa? Jogging. Nah, Kok jogging? Bojoku nun sewu. Bojoku yo lek Senin iki nge-gym. Wah, Selasa kak. Rebo kok. Ki huruf hijaiyah. wah kowe iki Iya. kowe iki gawe ukara ora pas kok iso. Nembang Mbak Ida ya. Iya. Iramanya Ladiot, ladiot. apa itu yang Mungkin lucu? no. Ladiot. Iramanya dangdut, dangdut Mbak Ida. Nah. Dangdut, dangdut. Iya. Irama lagi yo sampean nembang kok. Pot potatu potatu. Ora ono. Ketak-ketak. Heeh. Ayo duet ngono lho. Boleh, Oh, iya, Boleh iya. ya. Katresnan sejati ya. Oke. Aduh iki aku ora iso iki. Iya, heeh. Aduh, aduh. Engko bar iki lagune Dojo. Wah iya. Aku nonton lagune Kluthuk, wah. Loh, Video klipe wah oyak-oyak kaya maling. Larimu kae pirang kilo, Di? Kayak aku mlakuke tak hitung ya ning video klip kae nelek 7 kilo 3 on. Kae lak mlayumu ngiwa. Iya. Sing nyuting kok terus dadi Umpama mlayu nengen, kae ketok ora ya. Itu Aku ki goro-goro lara yo ketur titik syuting kuwi kok bangsane. One take one shooting. Oh, kuwi jenenge ngono kuwi. Syuting one take one shoot. Lek mau Oh. edit-edit ngono kuwi kulino. Iya. Jadi satu one take one shoot. layak kok elek. Pancen yo kayak anu ge HP yo kayak aku. Oh iya. Katresnan sejati nggih. Iya. Oke, DM sini Jo, DM sini Jo. Nuwun para tamu ingkang dhateng Kurang kinurmatan. gedhi suarane. Nun dumateng saya ning Purta. Ngono lho. Gedhi Nun. tenan. Kurang gedhi. Nuwun. Nah, gedhekke meneh MC ki gandem ngono. Nuwun. Nah, kuwi Kaya lho. sore mau Sip, MC ini. ngono. Gedhe sithik, Bos. Ora kudu cedhak mike ning nggon tenggorokan ki gedhekke. Nun. Nuwun. Gedhe sithik meneh ben rada wibawa. Ning tambahi vokale rada gedhe ngono. Nganggo vibra, nganggo vibra. Saya gedhi saya ngawa. Dumateng. Dumateng para dat ingkang Karo Mbak Lila, karo Mbak Lila. Ing dalem menika kalih Mbak Lila. Kok kare Mbak Lila ya? Mbak Ida Lala badhe nyuwantenaken inggih menika gending Ketuk loro kerep. Ketuk loro kerep. Ketuk loro kerep, ketuk telu jarang. Ora eneng kok gedhe ketuk. Ketuk telu kerep ki tegese nggon ketukan kuwi lho. Nek loro kerep lho telu jarang. Iya. Jarang panas. Jarang. Kok jarang? Ayo. Yosi, Yosi. Katresnan Katresnan sejati. Sejati. Pripun to gendingipun? Nah, sakderengipun panjenengan mendikataken lagon menika, monggo kita midhangetaken pesan-pesan berikut ini. Nyapa to nggih kok TV barang ki nyapa to. Dumateng Kanjeng Rama, Oh, ayo. Kanjeng Ibu. Ngono lho, sing kepenak. Ing samangki badhe nglaras ngono. Dumateng Kanjeng. Ngono ki dicekokno lho, Kanjeng ngono lho. Kanjeng Ibu. Nah, Kanjeng. Wis tuk elek Iya, kita. Wah, lah. Wah, aku rasa aja mbok jabut, aku tak jabuti dhewe. Wis meneng wae kok anu wae jabut wis tau meneng wae tak jabuti dhewe kok. Ayo. Katresnan Oh, sejati. duet to niki, Pak. Nggih, Mbak Ida Lala dan Mbak Lila Pangestuti. Terima kasih Mbak Ida Lala karo Mbak Lila. Wah, jan ah. Mbak Ida, wah jan elok-elok elok Mbak luar Ida Lala biasa. menika Nggih. gadah dulur kalih, Mas. Sinten? Mbak Ida Po kalih Mbak Ida Gipsy. Sembrono. senengane anakku. Ini, Mas. Nggih. Lagu nggih terakhir jenengan Siap, nggih. siap. Lagu karya Cak Jo Klitik. Nah, judulnya apa kae, Jo? Lali. Nika wonten napa? Sak madya, sak madya. Sak madya ki wong minangka pitutur wong urip ana ngalam donya ki Nggih. kudune ya sak Sak madya. madya ya sapa anane wae. Apa anane? Apa anane? Akeh ora kokean, sithik ora kesithikan. Nggih, laras. Dan Apa anane lan bersyukur pokoke. ngono. Nggih. Sugih kuwi entuk ning aja semugih. Oh, ngaten nggih, Nggih. laras. Ngene digarap kanca-kanca. Introne asem guyung. Oh, Boleh, siap. Ya, kluthuk obo kaya ngerti ae dekne rumah saku iki. ngene. Larasipun sami, Mas. Pelok Pelok nem, nem. nggih. Nem abang napa nem ireng? Nem ireng mriku kenci. Nggih menika Mas Jo Kluthuk, Jo Klitik pikantuk salam saking Pak Darno siswa budaya. Oh, Pak Darno. Nggih manto. Siswa budaya Juwono, Pati, siswa budaya Pati. Nggih. Insyaallah badhe nderekke ketoprak siswa budaya Pati kula. Oh nggih, Nggih. siap. Kapan, siap. Mas? Ya sik golek tanggal, sik golek tanggal. Nggih. Oh, ruwono ya ndak. Ugi salam saking Pak Waris Sugiono Surabaya, Pak Kasir Jambi Kalitidu, Pak Ngadinu Pondok Ungu. Komplit menika kanca-kanca sami do nyimak. Kang derek streaming nggih. Nggih. Ya Mas, kene. Lagune Sak Madya to. Yo karya Cak Jo Klitik Jo Kluthuk. Yo. Kunjuk dari keluarga besar DPRD Provinsi Jawa Ya, Timur dan juga Dinas Pariwisata DPRD Jawa Timur. Warga makan Klebo. Klebos danipun. Jadi, barang. Langkah menori. Yen lagi susah ilingo yen pas bunga Aja gampang mencucu kudu mesem guyang guyu. Kabeh perkara ana solusine, aja digedhekne emosine. Jatahe manungsa wis diatur sing kuwasa, aja ngeke mangsa sing penting budidaya. Kerep ndedonga dateng kang kuwasa, mugi-mugi penjalukmu enggal dikabulna. Ayo, awas. Kanca-kanca cakram iklan. Ya, ini tiga rasa jose. Ayo, dong, eh. Ayo. Jarine wong Jawa alon-alon. Sareng Cak Jok Litik Jok Ludik. Nggih, Pak nggih. Satu lagi. Ya. Esemu lan guyumu bisa gawe senenge atiku. Suwe ra ketemu neng ngendi paranmu, apa kowe isih eling aku, janjimu lan tresnamu bisa gawe senenge atiku. Nganti saiki kowe isih tak tunggu, nganti kapan kowe ninggalke aku? Ayo, Mas Geng, salam belok cakra Indonesia. Rada kencang deh. Ya. Oh. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandingku. Ngene rasane yen kangen kowe. Tresnaku yo mung kowe, tak gawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lali. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandingku. Ngene rasane yen kangen kowe. Tresnaku yo mung kowe, tak gawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali selawase. Yeah, oh. Fade out. Matur nuwun, Cak Jok Litik Jok Ludik. Mas Sigit. Nggih, kula tak mbajutke lakon. Yang jelas tetap banyak-banyak terima kasih. Tugas dari Bapak Dewan mulai dari provinsi atau dari daerah. Insya Allah Dewan tugasipun namung tiga, Mas. Apa? Nekani, ngandani, menehi. Tak tambahi siji, Napa? ngayomi. Dan iki dadi nekani apa wae sing dadi kegiatan masyarakat yang diundang ya teko. Ngandani, kasihlah tahu program-program dari pemerintah pusat maupun daerah. Menehi, kasih solusi dan kasih tempat untuk aspirasi masyarakat untuk menuju masyarakat hebat dan masyarakat lebih sehat. Tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur. Matur Sembah nuwun. nuwun nggih, Mas. Nggih, tak Insya Allah bacutke panggih lakone. sanes wedal. Nggih, cawe sesaji no tak dereke, Mas. Thank